halus dhisik. Heeh. Wiwit mau lakone iku kudu emosi terus wae kok ya. Heeh. Ya, diaturke. Sewindu Cahya Nuswantara. Piyayi Tanggung Mulya ki leh budaya ngono ya nok. Nggih. Lah ya yen to mirsani, wah jan pinar lenggah jan gayeng kae. Lah iya, Tasik kathah sanget ingkang nenggani. Turta mesti nyemak lelakon nok. Heeh. Wah jan nyenengke ning kene iki ya kuwi. Heeh. Tur mboten panatik dhateng wayang kulit kemawon. Ngono. Benjing ugi wonten jaranan. Benjinge malih ugi wonten campursari. Iya. Yen piyantune mboten budaya nggih mokal guyub ngeten niki. Dadi wujud ngene iki dadi srana kerukunan ya nok. Tangeh lamun kahanan kaya mangkene iso ginelar yen to warga Tanggung Mulya kene ora rukun ya nok. Nggih. Mongko nggelar budaya kaya mangkene nganti pirang-pirang dina ki mbutuhke prebaya utawa ragat sing ora sethithik. Ha iya. Leres sanget, Bapak. Ya, dipacutke ya, Nak. Sugeng wongon warga masyarakat Tanggung Mulya Wonorejo Punju. Pepanggihan malih kalian kula sakanca ing sanggar seni Cahya Nuswantara. Mugi-mugi saketa dados jambi saya lan srana tirakatan ing dalu menika. Ya.
titip salam ya nok kanggo dulur-dulurku, keluargaku kang mapan ana ing Bodak. Ayo. Matur sembah nuwun kanca-kanca dulur-dulur. Ndek kene iki dulur tok kok nok. Tenan kok. Dadi mayang ana kene iki saliyane rasa seneng karo ayem ki ora ana. Ayo. Alhamdulillah nggih, Pak. Wis to mesti gayeng pokoke nggo gayeng-gayeng. Matur nuwun ya nok. Wis diaturke mengkanggo miyak sepining swasana. Anakmu wadon genduk luwes Susanti. Ya.